Loh, Mas Obe? Pak. Lagi balik, Mas? Nggih, Pak. Lancar, Mas? Alhamdulillah, Pak. Wonten ae. Centeng budi sampean, Pak. Arep marome Pak Ijen yo marani sapi, Mas. Mas Obe. Lagi mulai kerja kok malah ngobrol. Ayo wedok anae. Iku lho, Mbak. Cucian wis numpuk iku lho. Sisa sekalian. Iya, Dek. Lagi demi Pak Wo iki lho. Maksud tak barno le. Wis tak barno, nang mlebu. Pak, gimana, Pak? Sabar, Mas ya. Nggih. Lho, arep apa? Lho, saya akan sapa? Biasanya piye? Biasanya ngesot ngono kok. Ngerti kono ae. Kene lho, Mas. Biasanya ngesot dadak arep lungguh barang. Di Mas duwe, Mas. Alhamdulillah, Dek, iki, Dek. Ndak piro? 55. Ya Allah, Mas, 55. Mas, kowe iku sedina sewengi lho, Mas. Kon tok samene. Biasanya ku 200, harusnya 200, Mas. Tiga belanja itu untuk apa, Mas? Mas kayak ngerti ora? Beda aku loh, Mas, entek. Sama ini gak cukup. Beda aku loh mahal, Mas, 1 seket. Lah yo, mergawe sedina suwengi untuk MS 55. Jadi aku mergawe apa turu? Lah lihat kan yang dalam aplikasi mau patah ini keturun naik motor. Heh? Lah mau mergawe kok itu sama ini aku niat mungkin mergawe apa apa dolanan? Mau niat mergawe? Untuk aku luas gede sama kuih. Masa mergawe sedina suwengi untuk 55? Apa mau gue jajan? Heh? Mungkin sampai jajan, Bu. Gini, Bu. Angsalnya nih, Bu. Masa mergawe sedina suwengi untuk 55? Orang-orangnya kira 200, 200. Heh, Bu. Paling Mas Sobe ini bodoh nih, Bu. Ini paling gue ngopi-ngopian, Leh. Hah? Orang ya, Dek. Mampir neng PK sing wayu-wayu, ngono ku. Sepurane nggih, Bu. Dek. Aku gak wong liya lho, Bu. Aku ya bagian keluarga iki. Aku mantumu lho, Bu. Aku bojomu lho, Dek. Kenapa aku memperlakukan kayak budak kayak ngene iki? Lah, kuwi kan kewajibanmu sebagai menantu. Kowe siap nikah ya kudu siap tanggung jawab. Lho, kula pun tanggung jawab, Bu. Kula nggih mergawe. Angsale niki nggih rezekine niki. Kecuali kula tengok-tengok omah, sampean ngam-ngamu mboten masalah, Bu. Lah yo, dhek sakmene iki emang cukup to, Mas. Lah seumpama lho, wingi aku mbuka dhuwit sing akeh, tagih modal, mungkin orang murah kayak gini. Mari modalmu yuk kurang. Kudune kayak modal meneh karo aku ingin aneh kaya. Mbok kayak aku kabe, ben aku bisa buka usaha. Ben urip enak, orang kayak gini saiki kan susah kok dewe. Bu, susah kan sehingga ibu dewe. Ile gak, Bu? Aku bina aja uang duwe, Bu. Duwe orang kurang-kurang aku, Bu. Nganti omah tak dol, mobil tak dol. Gak apa, Bu, gak usahane Ibu, tapi apa hasilnya? Lho hanya nero rezeki, wih tandanya kue kokon usaha mana, ngai modal aku mana, saya ngakeh, biar bisa tak buka no usaha, ben kue ora susah. Hei Mas, iku tanggung jawabmu, nek ngewangi ibu. Terus lah apa, kayak yang ngitung-ngit masa lalu, ha? Wis kono ndang mbah-mbah, cucian numpuk menunggumu. Cepat! Wis dik, tambah mbah sik. Ya Allah, ya Allah. Jadi wong lanang kok harga dirine ngene. Di bojo yo ngono. Wong lanang kon mbah-mbah, kon nyapu, kon ngepel. Sabar, sabar. Kok kundang sadar Helen. Karo marang tuaku. Bun karo bojomu mergawe sedina suwengi tok 55. Cukup apa kuwi? Lah yo Bu, aku lho Bu mulai males karo Mas Sobi, Bu. Untuk apa iki, Bu? Ame tuku bedak aku ora iso. Gak untuk mangan enak. Pengen jalan-jalan lho Bu, pengen mangan nang kafe, pengen shopping. Ora ana duwite terus piye, Bu? Carane lah, Bu. Solusine iki piye? Solusine mau gampang, tukar tambah bojomu to. Iso nek. Ya bisa nek karo aku. Iling Mas Joy pora. Mas Joy, oh, bos rental mobilnya kok lek, Bu? Iya, kayak tuh sing pojokan kidul kayak lho. Terus ono apa? Lah wingi kan aku ketemu karo wonge cerita-cerita. Ki nek isek ngarepke awakmu to.
Jek seneng karo kowe. Dine siap menunggu jandamu. Mas Joy ku isih single lho, Bu. Wis diomong single dekne, isih ngenteni kowe, ngarep-ngarep kowe pengen dadi bojomu. Nek ngono aku siap deh, Bu. Lah bojomu piye? Iya, Bu. Aku wis bosen malah sambil ini, Bu. Piye? Deal mbok cerekno? Iya, deal deh, Bu. Aku wis bosen ambek dekne, aku lho pengen shopping-shopping ora iso. Ya wis kene ngono tak temokke karo Mas Joy. Engko janjian ben awake dhewe iso jalan-jalan iso shopping ya. Siap. Secepatnya Ibu. Tenang, aku tak telpone wonge. Helene ana Mas. Sampeyan sinten, Mas? Kula koncone. Ana acara apa, Mas? Dewa ditelepon ibuke kon mriki, sanjange pengen ketemu. Menurut tak mlebet, Mas. Sisi, Mas. Ana acara apa janjane le, Mas? Lho, jenengan pembantu kok kakean pertanyaan kok detektif le, Mas. Jenengan tugasnya nyapu ya nyapu, gak usah ngurusi liyane. Ana apa jenenge? Mas Joy. Dene iki le, Bu, pembantune jenengan kok kakean pertanyaan kaya wartawan ae. Jadi kenapa toh? Kena tamu bukan dikon mlebu. Mas ditekoni sembarang dia. Arep ketemu Helen kok, Bu? Jadi kok kenapa Helen kenapa wong sing ngakon aku, sing ngundang aku. Masalahmu apa? Sampean, Bu, nggih pun ah. Wong tamu ora dikon mlebu, Mas dikongkon. Takok ya ae. Ora penting kowe iku. Ayo Mas, Bu. Mertamu kok dihalang-halangi. Sepurane ya, Mas. Tendang lugu, Mas. Iya, Bu, ora apa-apa. Lah Helene nang ndi, Bu? Helene nang mburi. Lho, sampean numpak apa mau? Ya terpaksa numpak motor, Bu. Mobil 20 iku mangkat kabeh. Lho, rame to? Iya, rame. Alhamdulillah per harine juta-jutaan, Bu, itu, Bu. Wah, hebat dong, Mas. Helene. Len. Ya, Bu. Iki lho, Mas Joy. Lho, Mas Dek. Joy. Piye kabare, Dek? Alhamdulillah. Kok tambah ayu ae, Cah. Kuangen aku wis. Iya lho, Mas, suwi gak tau ketemu ya, Mas. Iya, wis tahun-tahunan gak ketemu, Adik, jo krabi kae awakmu. Oh, Be. Be. Daplek men to. Be. Dadak ngetok-ngetok. Arep lah apa kowe lungguh barang ora sah-sah. Rene. Iki kan ana tamu. Nek ana tamu ki yo dilayani, tamu adalah raja. Sekirane yo ditawani ngombe, ora kaya kowe tamu mbubarno, wis mau alang-alangi. Digawene ngombe lah kan anu. Ditawani kopi apa teh. Lho niki sinten ya, Bu? Iki bojone iki, Mas, iki mantuku. Mantune jenengan iki? Iya. Rupane ngene ijolno ae lah wis, Bu. Gampang apa tak ijolno, Mas? Kono ndegek ngombe. Helen kan iso, Bu. Lho ngaku ngakon kowe kok ngakon Helen. Helen ana tamu ngene kok. Gaweke teh ngono lho. Teh apa kopi, Mas? Wah, kopi wis biasa, Mas. Teh ae, Mas. Wis tak dikno, Mas. Lah, kae dikene kok teh. Manggur apa-apa dikangkon dhisik ora ngerti dhewe. Jan lemot rasa bebu. Apa tak tukar tambah jan, Mas? Ngene iki lho aku susah. Aku pengen ning Alfamart lho ora iso. Jenenge sing gawe ngene iki Helen kok malah aku ya. Malah nenggon harga dirine. Mau lanangan mau sapa? Udah ngarep macam-macam karo Helen. Ngaten nggih julno ae, Bu. Arep tak julno, Mas. Kulo nggih bersedia lho, Bu. Gantosi. Tenan kuwi, Mas. Tenan. Ya nek tenan ya piye carane ngono lho, Mas. Aku ya dewange-wangi. Lah iku piye, Bu? Dicerai dhisik, Bu, kudune, Bu. Lho, masalah cerai gampang, Mas. Saiki iki aku pengen Alfamart, Mas. Aku pengen ngadem, pengen kena AC. Oh. Gampil nek niku, Bu. Sak menten cukup, Bu. Ini kaya cukup toh, Mas. Gempon, aku tak nek alwa sih, Mas, tak ngadem. Sampai pengen anak mbak Helen, ya. Oke, okay, oke. Aku tak belonjol sih, Mas. Pengen ngadem aku semua, nek, Mas. Guru mantu kurang ajar. Tenang, Bu. Enggak, ya, ora.
yuk pengen shopping bareng, Dek. Ya iya le, Mas. Monggo, Mas, duduk, Mas. Iya, Mas. Loh, Mas, kayak kok melu linggih? Gaweane meneng guru wis bar, umbai-umbai sisa. Wis bar kabeh, Dek, mau ibar nyapu ngono kok. Lha pene di, Dek? Ibu biasa, Mas, shopping. Mas. Nek wis bar kabeh berarti wayahe mergawe kowe, Mas. Kerja golek duit, kono. Aku mau tundung mergawe, Dek. Lagi nang makar masih iki dhewean ngono. Dek, aku sih bojomu lho, Dek. Gak apik diingeti wong. Bukan muhrim, Dek. Heh, Mas. Wis harus sang ngurusi urusanku. Ah. Tak tunggu iki nek ayo sah kok. Nanti ibu balik. Wis sama Mas kono ndang kerja kono ah. Tangi. Piye lah, Dek? Ki kerja golek duit, Mas. Aku lak bojomu lho, golek duit sing akeh. Lagak nama karo masih iki dhewean. Eh, Mas, iki kan konco le, Mas. Mas, kowe nek dikongkon bojomu, mergawe yo, wong lanang iku mergawe kudune, aja ning omah tok. Wis, Mas, diingeti. Wis ah, keginen kok dikon kerja kok angelan. Cepet. Wong lanang aja males-malesan ning mergawe, Mas. Piye lah, Dek? Mergawe ora ana, Mas. Golek duit sing akeh. Bahagia nang iki lho bojomu, Mas. Jangan apa neh iki. Kuat mahabamu ya Allah. B. Karep ngegrab B. Iya, Mas. Kaya ngegrab terus le B, setidak ya ono hari libur le B. Jogo awak B ben sehat. Libur piye lah, Mas? Kan mergawe terus aku karo bojoku, Mas. Ya malah apik le, Be. Anjene tugase wong lanang iku nyambut gawe, nafkahi bojomu. Iya, ngerti, Mas. Wong lanang tugase anjen golek dhuwit mergawe. Tapi gak tau trimo, Mas. Cara tak kei dhuwit ya mesti kurang terus kok, Mas. Berarti bojomu gak iso bersyukur ngono. Iya, Mas. Kurang bersyukur ya, Mas. Ya sing sabar ya, Be. Kowe iso bejo, Be. Akeh diuji masalah ekonomi. Kena diuji luwih berat, Be. Kira malah rugi awakmu. Contone le, Be. Kena ditinggal bojomu selingkuh. Kira iku tangisan gero-gero. Iya, Mas. Mas. Iki ning omah ana wong lanang, Mas. Ya aja seudan, Be. Ya nek dulure ya ning omah ya ana maratuam. Ning omah gono sapa-sapa, Mas. Wong maratuaku lungo kok. Kan bukan murim le, Mas. Maksudnya ning omah dhewean ngono lho, Mas. Lah aku tekan mergawe. Aku njaluk tulung ah, Mas, sampean ngeti-ngeti, aku tak mergawe sik, Mas. Aku mau ngeti-ngeti ngono. Iya, Mas. B, aku iki wong liya, B. Aku yo enggak mau ikut campur masalah rumah tangga, mah, B. Lah engko nek ana apa-apa piye, Mas? Ya sing sabar ya, B. Anjene jenenge ujiane menungso iku wae, beda-beda. Sapa ngerti besok ujiane rampung dadi lan kepenak, B. Amin, Mas. Bener, Dek, nek bojomu kono-kono, mosok penghasilan sedina kok mau sakat 5.000, kue gelem dadi bojoku tak kaya 5 juta, Dek. 5 juta dalam sesasi, Mas? Sedina, Dek, tak kaya 5 juta nek gelem dadi bojoku tenan. Tapi ya, Dek, kepengen shopping tenan iki? Ya kepengen le, Mas. Aku wis suwi gak tau shopping e. Wis ayo, sak jalo om neng di tak turuti. Kayak kelapian le, Mas. Ya wis ayo, Dek, mangkat, Dek. Be, bojo metu karo wong lanang, Be. Parani, Be. Iku sehem, Be, sa bojomu. Sik, Dek. Arep, Dek, Mas. Apa kowe takok-takok? Aku ya mau shopping dong sama Mas Joy. Habis shopping kita ke Oyo. Ke Oyo piye lah, Dek? Kowe kan sa bojoku. Sing karepno iku piye lah? Mas, sing tak karepno iki. Dino iki, detik iki, aku njaluk pegat. Kowe paling ora duwe modal, Mas. Kowe milih iki, aku sing megat apa kowe? Hah? Mas, kayak gelom lah modali aku. Gampang, Dek, tak modali sampai bar, sampai pegat. Wes iki jaluk mungkin tenan. Iya dong. Jelas iki luweh mapan. Bebe, sing sabar ya, Be. Wong wedok ngasih ngono. Padahal wong lanang iku ujung tombake wong wedok lho. Kok iso wong lanang dipegat iku lho. Sing sabar ya, Be. Iling-iling ya, Dek. Wong nandur bakal ngunduh, Dek. Oma-oma itu ibarat burung terbang, Dek. Iso terbang tinggi,
tekan dindi, terbang bebas. Iku mergo apa, Dek? Duwe dua sayap. Nek salah siji sayape ilang, tiba, Dek. Ya kok ngene iki lho. Aku iso ngimbangi, tapi kok gak iso ngimbangi. Dadi napa? Ya kok cangkir kok ngene iki. Ya wis nek jalukmu ngono. Muga-muga bahagia. Ya wis lah, ayo Mas. Aku roh nasibmu mau sedih bebe. Mosok bojo megat kowe be. Mbok Mas jaluke ngono Mas wonge Mas. Ya sing sabar ya be. Mungkin ae Helen iku ora jodoh be. Sopo ngerti besok ning ngarepem ana jodoh sing luwih apik saka Helen be. Amin Mas, amin. Suwun Mas dongane Mas. Ya wis be, tak tinggal sik ya be arep tuku suket ta. Lanjut Mas. Ya wis Dik, nek iku karepanmu. Aku iso apa? Ya saya tak melaku sak parak-parakku, Dik. Saiki sampe dadi bantuku to. Iki ana sertifikat. Nek nggo tambah-tambah modal, Mas. Iya, Bu, tapi besok ikut ke bank tanda tangan ya, Bu. Siap. Supaya cepat cair dan nanti uangnya bisa tambah modal usaha rental mobil saya. Nah, usaha rental mobil saya kan udah besar, Bu. Itu keuntungannya 1 bulan saya bisa menjamin mendapatkan 1 Pajero, Bu. Nanti Pajeronya buat Ibu. Tenan kuwi, Mas. Iya, pasti saya bisa menjamin, Bu, itu. Bu, Bu. Nopo tuh ngaget-ngaget iki, Bu? Sampeyan ngapain, Leng, lamun? Aku iki kelingan sertifikatku sing tak wanehke si Joy. Awake dhewe iki malah dadi korban jebule. Iya, Bu, aku juga nyesel kenal mbekne. Iki mono gara Ibu kok. Ibu ngenalno aku karo Joy iku. Ya pikirku ya pengen merubah nasib, ben uripmu penak, aku ya penak. Jebule dekne iki penipu. Lah ya, saurunge awe awakmu. Iku dekne wis nikah karo wong pirang-pirang, hartane dikeruk, dimanfaatke dekne, dige foya-foya. Lah saiki dheweke kecekel. Awake dhewe iki termasuk korban terakhir. Suku umbarno ae Bu si Joy biar mendekam di penjara. Ya mendekam-mendekam lah awake dhewe terus piye nasibe ngene iki? Yo terpaksa kerja le Bu. Yo kowe ta sing seneng kerja, masa aku wong tuwa kon kerja. Yo yo, aku seneng kerja. Kok ana mobil apik mlebu omah sapa? Bu. Sapa we? Gak ngerti, Bu. Bu, topane mobil saiki. Selamat siang, Bu. Siang, Mas. Mas. Mohon maaf, Bu. Iya, Mas. Mengganggu waktunya sebentar. Saya kesini mau mengonfirmasi dan memberitahukan bahwa rumah ini sudah disita sama pihak bank. Duh, kok iso, Mas? Ini benar? Sertifikat Ibu atas nama siapa, Bu? Jumiati, Mas. Ini benar tanda tangan Ibu? Iya, kita tanda tanganku. Ono jenengku kan. Ini sertifikat dijadikan jaminan di bank saya, Ibu. Atas nama Joy. Joy siapa, Ibu? Mantuku Mas Bujin Helen. Oh, betul. Betul ya ini? Berarti sah semua? Iya sih. Selama 6 bulan tidak ada itikad baik, Ibu. Dan juga ada cicilan sama sekali. Maka dari itu, dari pihak bank menyita rumah ini untuk segera dikosongkan sekarang, Bu. Loh, terus aku tinggal nendi, Mas? Aku udah digembel. Iya, Bu. Mohon maaf, Ibu. Saya tidak bisa membantu. Saya hanya menjalankan tugas, Ibu. Loh, sampean kan bisa iya tahu udah dibantuku, toh, Mas. Masa orang melas. Mohon maaf, Ibu. Saya tidak bisa membantu sama sekali.
Ojo ngono to, Mas. Rumah ini sudah laku terjual, Ibu. Sudah masuk lelang. Dan hari ini, sore ini, orangnya mau kesini, Ibu. Barang-barang yang bisa diambil, diambil aja, Ibu. Daripada nanti kena sita semua. Mas Obi, masa nggak kasihan sih sama kita? Kita kan dulu pernah loh jadi keluarga. Mohon maaf. Saya hanya menjalankan tugas. Loh, emang amakmu kesini bank, Mas? Iya, betul, Ibu. Di bank kota. Loh, kok mobilnya kok apa? Mobilnya siapa? Inventaris, Ibu. Dari pihak bank. Di mobil loh. Mas Obi, aku minta maaf leh. Di masa yang lalu biarlah berlalu. Saiki kita bisa kan kembali harmonis lagi. Mohon maaf, Dek. Saya baru aja menikah kemarin. Loh, nikah karo siapa, Mas? Itu, Bu. Mertua saya direktur bank ini, Bu. Makanya saya kesini untuk mengurus ini. Bu, kok sugih saiki? Mas Obi sugih, Bu. Loh, iya sugih, toh? Sopi, aku minta maaf leh, Mas. Maaf, Dek. Mas oke gak eleng leh, Mas. Aja manisnya pacaran, sampai menikah. Penuh perjuangan loh, Mas. Kita selalu saling menyayangi, bahagia, Mas. Mas oke gak eleng leh. Eleng, Dek. Tapi sekarang kita udah hidup berbeda, Dek. Jalannya berbeda-beda. Kamu hidup dengan hidupmu sendiri, saya hidup dengan hidupku sendiri, Dek. Kalau untuk dulu, nikah itu prinsip saya cuma satu kali, Dek. Berhubung kamu yang ingin, saya iyakan aja. Sekarang saya sudah menikah, mohon maaf saya tidak bisa untuk kembali sama kamu. Mas, bisa, Mas. Aku janji, Mas. Nggak akan mengulang yang dulu lagi, Mas. Maaf, nggak bisa. Mohon maaf, Ibu. Segera kosongkan rumahnya. Sekarang, Mas. Bisa? Loh, Mas. Masa orang toleransi, Thomas, sesuai-sesuai lakin, Anu. Mohon maaf, Ibu. Ini udah prosedur dari bank. Silakan sekarang, Ibu. Loh, aku juga tahu di timur tuamu, loh. Mas, kita nego, leh, Mas. Mas, aku minta maaf, Mas. Mas, aku gak sayang karo aku, leh, Mas. Aku isi sayang, loh, Mas, karo ke, Mas. Mohon maaf, saya tidak bisa membantu. Segera kosongkan rumah ini. Atau semua barang-barang disita sama pihak bank. Segera, Ibu. Iya, iki. Ibu, segera minta tolong saya, Ibu. Ayo, ayo. Mas, piye be kabare be? Alhamdulillah sehat, Mas. Kabarmu piye, Mas? Ya alhamdulillah be, yo ngene iki be. Lah ki maro rene neh iki ana urusan apa no be? Alah urusan sekedhik, Mas, urusan iki lho. Eh, be, tak ceritani be. Apa, Mas? Bojone Helen Jo, iya lho, be. Saiki mendekam ning penjara be. Loh. Cih, Mas. Iya be. Oh, berarti iki kasus penipuan. Mulakno iku be, omah iki lho be, iku le sertifikate dilebokno bank be. Iki. Iki sertifikate, Mas. Siapa? Kok nggo sertifikat omah iki? Lah iki kerja ning ndi no, Be? Ya ning bank, Mas. Bank kota iku lho, Mas. Walah, Be. Saiki kepenak ya, Be. Wis gak ngegrep neh ya. Ya bener omongane sampean kae, Mas. Piye, Be? Wis nikah ta durung? Alhamdulillah lagi wingi, Mas, lagi nikah, Mas. Bahagia lah. Alhamdulillah, Mas. Bener be omonganku le, Be. Nggih. Sesusah apapun, Be, anggar dihadapi dengan sabar, bakale kepenak, Be. Nggih, Mas. Syukur. Be. Gue mau usir, Be. Dikosongkan, Mas. Dijual rumah ini, Mas. Berarti ki sido disita tenan? Nggih. Gembel kowe molakno iku, dhisik obe iki lho. Aja sia-siakno. Ampun, Mas. Walat kowe, Nduk. Ampun, ampun, ampun. Bu, rumah kita, Bu. 6 bulan gak bayar, Mas. Malah ya jelas tetap disita lah, Be. Makane pihak bank terus nyita iki di, apa dilelang. Wis payu, Mas. Ki mergawe ning bank, Be. Nggih, Mas. Ana lowongan ora, Be? Aku jak le. Nggih, gampang. Mincing lah. Tenan. Nggih. Siap. Lah ki isa ngenteni ning kene ngenteni apa, Be? Niki ngenteni pembeli, Mas. Sekalian apa niki ngurus berkas-berkas kan pun dilunasi semua, Mas, niki. Ya wis, Be. Tak tinggal sik ya, Be. Nggih. Aku ame ngarit kok. Nggih. Mincing tak kabari, Mas, nggih, nek wonten. Tenan lho. Nggih. Wis sa sopir-sopir lah ning mobil lah lah ning bank ora apa-apa. Nggih, Mas. Hati-hati, Mas, nggih. Oke, Be. Hai, Be. Nggih.